kotak infaknya tetap muter, sodako berjalannya tetap keliling, ngajini dilanjutkan ke efisien wakdal, ngateng ibu? Kanting ngendikani pun Allah, in ah santum, ah santum liang fusikum, wang nandur sae, mesti bakal panen ingkang sae. Dintan menikau panjang sodako, arupi arto, maka gustalo mang sulakan tengjen dengan, buatan mesti arupi arto, tapi sakit arupi badani sehat. sehati walafia, putra putri soleh soleha, keluarganya ahli ibadah, usahanya lancar, karirnya saya, keluarganya semangat sholat, semangat lakon ibadah. Niku ganti saking jarang sodako, gue nolak bala narik rizki, rizki kan betul manfaat baru kalau Kalau saking meriki kali meniteni dan menengeri pak. Kalau kadang mesake gak kali non sewu sing sepuh sepuh duit seketewu karo duit rongewu ki warnane kembar pak nggak to niku pak kumis makai niki niku pak kumis panitia niku lakoni luar biasa tepuk tangan dulu buat pa, panitianya pas makai niki pak kumis maringi yarto duit seketewu bu nggak mantep banget to seketewu karena ngisi ngisi nota nyemplung aki seketewu lah panitia terus mundut duit seket niku pak Laras niki maringi seket Ngeh leres kuatose anu sepuh antara seket Karorong ewu kan kembar Akhirnya terus Ngeh niku kulo sodako seket ngaten. Dari kulo bak Kulo saget sumer bahasa Isyaroh sih nah, terus panitia ini tanat mali Arab jujula nopora Indah, indah niki indah, indah Boten, boten usah jujul Tak niati sodako ngaten yang beternak si teman nih, kulo tapi memperhatikan. Panitia nih tanglet arab kan cucu lo buat apa nopo kok? Umpan jenengan memang mas tato temukur kemampuan. Kenapa kok kadang nonton tiang soda kok? Awe sakit jaluk cuculan. Jenengi wong mangkat ngaji di kala modal lo Bayar odong-odong, bayar angkot, gitu? Mas tato tumuluk lo mau matur. Sing kepingin ini sing singake sing ikhlas. Tapi iso sota maringi seket, ono sing go bali apa ora? Ya ora ono sing go bali, jenengin jenengin nyik nyiksa karawai dewe Betul. Leras. Lamon si lamon, ono tonggo sing iso ditebengi, diboncengi to. Namanya niki mas tato, tong lah pak kumis ngendikan. Ora jujul, malah akhirnya pak kumis niki ngitung duit meneh. Kulakin tuh niku, apa pak kumis kisah lah, wewan warap rongi udah diseket wis terlanjur njur dadi isin jebule malah mundut arto soto sayu mali cemplung ke mali dadi orang maringi seket malah sewidang Niki ciri model masyarakat Kalian Krik. wong wong sing podo sodako remene luar biasa sodako tepuk tangan dulu dong <tuk> maturnawan pak kumis <tuk> saya suka pria berkumis pak sepindah pria berkumis niku selain manis fix dia lele bukan buaya Mboten namung Pak Kumis, kejadian niki mesti kathah teng mriku teng mriki teng pundi kemawon. Cuman iki kaleres kesorot kali matane kula. Ora popo kadar mataku dewek kecuali matamu iki kasar Bu. Mataku kesorot kali mataku loh sing akhire ke cerita kali panjenengan. Mugi-mugi ganti ngentikane pun Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. kama salih habbatin ambata sabah sana bila fi kulli atau mi'atu habbah tiang sotakon ikut digambarkan oleh Allah kaya tenen nandur wici sici pitu kule pitu bareng istukul pitu setiap tangkai cabang satu satu sping pitu sama dengan pitu ngatus Desi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu lima yasha Allah akan nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab senang sodak oh Allahumma amin Allahumma mula keing nopo senajan sitik sing penting berkah halale. Walaupun akeh tapi enggak ikhlas, apa melekake barang kotor. Ya melas musolane to. Mula wau awal kula ngucap bangun musala duduk karena nafsu. Bangun tempat ibadah adalah atas nama kemaslahatan dan supaya jamaah e dates rajin salat jamaah. Halo? Halo? Dipeksa akeh tapi jebule barang haram, kotor, Bu. Sana kilo kalau sebelah kanan, bok ngantuk sebelah kanan tak pindah pergi. Assalamualaikum, bu. bu sodako saya napa buatan say. Saya tapi antuk ke sodako dari hasil duit nyolong. Apa mulai dari hasil mindai etong etonggo? Ibarat wudhu tapi nganggo banyak uyuh. Kira-kira wudhunya sah napa buatin? sah. Sematenu kiwong wong bu, niatnya saya sota tapi tujuan sing saya go golet dalur yo, utungan gue cara yang baik. Bangun musola nih saya, tapi memaksakan kehendak, mesti musola nih sengketa. Kadang-kadang sering ke masyarakat, bangun musola bukannya gue goyub rukun, kok malah sini gue sewang-sewangan. Maka bangun musola, bangun masjid tempat ibadah adalah tempat yang paling demokrasi, karena entah. Panjenengan sedaya dari desa menika mawon yang dari kidul salat jama' ning musala al-Inayah mesti madhepeng Mada Madhepeng kiblat. Sing saking lor arep salat jamaah tekan masjid salat yo madhepeng mulen. Mulen. Sing saking wetan tekan musala arep salat jamaah mesti madhepeng mulen. Sing saking kulon salat jamaah mesti yo mada pengul, Lan musola niku tempat yang paling demokrasi, maka memakmurkan masjid yang pertama dengan cara membangun, yang kedua dengan cara mengisi. Maka kula panjang jangan sampai musola neng pun dados malah kol pengisi nih langkah jamaah maka dengan cara memakmurkan ayo salat jamaah sarang saran tengene musola nek wis dibangunkan tun dimakmurakan karena sing paling susah adalah memakmurkan. Ono wong ahli ibadah tapi jebule miskin di kitab kitab Aulia. Ono wong ahli ibadah tapi miskin. Namanya sahabat Jabir. Jabir niki miskin tapi sergep salat jamaah istrinya solehah. Walaupun melarat tapi gak pernah kerson nampak BLT, gak kerson nampak PKH PKH. Beto karung Indonesia motor PCX yo tetep nampak PKH. Gumulnya doyan mangan BLT ngono kita. Tapi nek buatan ditampi malah sakit dicatil karena wong wong dur sing ora tanggung jawab maka solusinya kalau anda yang kirane suge wis cukup konopo BLT ngucap dong sama Pak Lurah bilang dong sama Pak RW Pak RW tolong nikiklo dikoreksi sopo wongi orang butuh duit orang suki mau tetap butuh duit lah kula neki duduk semugeh tapi kula nampi BLT pekaan pun tenung taun pak non sewa sangat malau no tanggane kula rondo tua, anai cilik-cilik, umai gubuk rehat, arah iso kerja lah kula nara kedaftar nampo BLT maka tulung bagian nekula balik waik karo wong kuimau <tuk> ibune keprok karo ngocap, hmm emang-emang <tuk> swarga radi sikaro wong modele maneman. Lah <laughs> niki sing ajeng kula jelaske. Jabir miskin, tapi senajan miskin dhewe ahli ibadah, seneng salat jamaah. Istrinya pun soleh. ah tetangganya sugih luar biasa wong Yahudi, dina-dina nandur kurma. Eh, mriki nyebute kurma napa kurma? Kurma. Sanis kurma. Sanes kurma. Ringe kurma tulisane kurma, sanis kurma. Kalam. Ilate wong Jawa. Dikira aku wong Cina cet dudu wong Jawa. Ngici sampean, aku ini hanya basane ngapak to, Bu. Ngapak niku tesipun Pulau Jawa. Dugi Banyuwangi, Pulau Merah, masih namanya Pulau Jawa. Wong Jakarta, wong Jawa. Tekan Serang, Banten, masih Pulau Jawa. Nek Cilacap dume ngapak dikira ne ora wong Jawa ngarang meneh sampean. Justru Jawa kula karo Jawa nejenan, lewi Jawa kula, sebab nopo ngapak niku kawi. Ngapak niku bahasa kawi, bahasa kawi adalah bahasa tertua di pulau Jawa. ngareng dikura dudu wong Jawa ku. Kurma nopo kurma? Kurma. Kurma, ya wislah. Mau sing bayari aku wong kene aku manut karo wong kene. Kurma, kukur-kukur karo golek tumo. Kurma? Tetangganya Jabir, wong Yahudi nandur kurmoh, setiap nandur kur, mau niku buahnya lebat. Buahnya lebat, ki rendel. Eh, rendel. Cara mereka ki rendel kira apa ya? Jalan? Hmm, dadi. Buahnya lebat, kira dadi. Oh, dadi, besok naik anakku jumlahnya 11 Amin, ya Allah. Naik aku sepayu rabi, anakku jumlahnya seulas. Ya, aku kok cita-cita ini gede toh, senajan aku cilik perawan tuwong. aku de cita-cita terhormat cita-cita nih kulo mulion di anak ya singa ke sebelas ngono kui dan tapi kaya kaya nangger anakku jumlah sebelas bocok lah kan aku berkatokan ya bu <laughs> <laughs> anakku jumlah sebelas jangan ngantikan iya Allah mumpuni ya Allah anak endoke kok endoke kok dadi banget ngono Eh ndoke dadi berarti ndoke akeh. Ya e, ya e, ya e, ya. E. Saking dadine buah kurmane wong Yahudi tetangganya Jabir niku kurmane meloncok Bu. Mloncok niku sampai meliwati pekarangan, sampai dugi pekarangan terase nggone Jabir. Akhirnya saben isuk niku buah kurma ini tetangga nih, uh, jabir wong Yahudi niku buah kurma tiba ini tenggi ni terasa jabir akhirnya nek lebar sholat subuh kondure gasik pak jabir niku, kanggo mengutik kurma sing pada tiba diwadai tempat diwang sulakan karo wong Yahudi tapi tetangganya enggak ada yang tahu ki kebiasaan tujuannya ngopo kok mau datang di balik no karo sing dueni ternyata tujuannya jabir jabir ku anaknya si cilik-cilik anaknya jumlahnya telu setengah Sinta Luis Gedhe sing setengah sinanjer weteng ngono ku maksude. Merga nake te sici cilik-cilik kuatir tangi turu ngelih, akhire njur mangan kurma sing padha tiba. Akhire niku lakene napa kurmane diwadahi sedurunge anake datangi, nggo dipangsulaken karo wong Yahudi. Tapi ora ana sing ngerti tujuane niku napa. Hanya rahasianya Jabir. Ditegur karo Sayidina Abu Bakar, "Ya Jabir, sekian lama saya kepada dirimu selalu meniteni dan menengeri." Sampir kini lebar salat subuh mba ya, jalan sempurna sing minggat balik toh jabir, Lungguan bisit karo kang Tarim, karo pak Ustad, karo pak Ahmadi, karo kang Sarwono, Ngobrol lah kang go naik NUB, naik NU, BNU, nang go naik gunung malang tambah ngeremboko, Gara-gara ditegur ngatan, ora kepenak, niku jabir wak. akhir tenanan lebar sholat subuh jamaah orang langsung kondur dalam tapi lungguan teng masjid Akhirnya koro goro lungguan teng masjid kondur teng dalam rada kesiangan gara gara kesiangan apa yang dikhawatirkan Jabir terjadi anak isinya si cilik cilik lagi do kurma tang teras bu kurma sing podo tiba Akhirnya Jabir Melayu banter, ditua ini anak, anak lagi ngunyah kurma. Akhirnya Jabir bilang kepada anaknya, Dek, mana? Ah, mana, mana, dalam? Cara pergi? Mengo, mengo kiwang kebingungan, mengo. Ki mengo melongo, mengo, melongo. Kiwang kebingungan. Nek cara cilacap mangan manga. manga. sanis mangan, ki mangan. Nek madang is mangan sego, tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Tak pulang, Nek madang ki mangan sego Tapi nek mangan duru mesti mangan sego Sing penting sak kunyah-kunyah ya Ki jenengi mangan Nah nek mangan tanpa huruf N Ki lambe tutu keki Mangat Napa? Mangat Omri oh, ki mangat Yalo ki pawo ni sopo ngubles Ya Allah ketara ki ubles tepes setesi teles niki oh wow dalu jawah oh pantesan ubles banget ki tepes setesi telus teles klarine ya telus teles niki ya Allah ya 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 ya, ya alhamdulillah jam pinten kok niki masak-masak sore niki <laughs> ubles tenan serapopo enak niki mambune mambu sangit ki sora nganggo parfum mambu sangit moni iki ya iso enak banget moni tenan. Shallu <-chi> ala -al Nabi Muhammad. Ya Allah ki omahe Kang Sarono ki. Ngati pawone ubles banget ngene iki. Ngerti ngerti gone ngaji nang pinggir pedangan ngene iki to. Cara cilace pedangan. Pedangan niku dapur. Nek pawone ki tungkune, nek cara ngen kula. Nek pawon mriki nopo? Oh, pawon ki dapur. Nek tenggen kula Pak Anu dapur niku pedangan Tungku singgo masak niku pawon Cara meriki? Luweng Luweng ki apa ne? Tungku Luweng Kuro neki biasa repek Biasa repek buatan? Cari kayu bakar Cara meriki? Sami Apa? Gragal Cagal Canggal Canggal Golek kayu bakar canggal uh, Berarti besok aku naik mangkat ngacita Gak aku ngomong Harap canggal apa ngumpuni ngono <laughs> Harap canggal Ya nyatane Bali untuk amplop kan gue tuku canggal tau pak Men pawone ublesek kayak ngone pawone kang Sarwo, sarwono <laughs> Salam ala Nabi Muhammad. Tekan apa mikir tadi lali? Ah, mangap. Silacap orang anggope, tapi manga. Orang apa Mangat, Manga. Mereka mangap. Mangap. Kapan manga nih minggu Ayo. Seki sekali-kali wong magelang bingung karo bahasanya dewe Mengo, melongo, wong bingung. Mengo. Melongo, emangah, hmm. berarti labennya si Megar Amba, tapi ni emangap, ming kemeneh Rasidomangah, emangap lah, ming kemeneh, ayo sekarang, benar-benar bosok kukilawih Jawa ketimbang sampean, mangat ming kemeneh. Tak bisa apa pola. Di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Tak nganggo bahasane sampean. sampaian. Jabir bilang kepada anaknya si lagi ngunyah kurma. mangap. Kuantara lambeku, lambe ku karut tak ya. Mangap. Makso banget kira sana. Serapa pola pokoknya lambe ini megarombol langanong ibu. Mangap bareng mangat buat ditilok neng jabir weh ternyata tenanan anaknya lagi mangan kurma kurma ini dikunya harapan melebut teng telak langsung cepet-cepet ngacung ke jari telunjuk anak kurma ini teng telak niku dicutik dicutik itu dilogok cara mereka apa? Di, dicute, dilokok dilogok, diodek gara-gara diodek kurma ini yang melebut telak diodek melokek, melokek anak jalan melokek, melokek melokek, melokek, cara mereka apa? muntah kibas Indonesia Meluk, melukok Melukok Melukok, melukok Anak-anaknya basane kali angkrik Melukok, melukok Mukok Mukok, mukok Tapi sing deling-deling aja mukok-mukok gitu Tekan dalam jenam buat ditanlah Dipung karena mumpuni itu kepo Mukok, mukok dikira sampean sing ora doyan pengajian ketika anake mukok-mukok mergo kurma teng telak dilogok akhirnya anake kurmane metu bareng kurmane metu anake nangis pak aku kira nyolong pak aku ki mangan kurma sing botong teras kok pak ya Allah nanti aku dilogok ki mukok-mukok kula pak apa ngendikane Jabir kepada anaknya nduk rungok kai sumpai bapak mau dino iki bapak dino sumpah Bok sampai tekan petuk mati Bapak ki wong larat Nanging gak ridho gak ikhlas Nek anak turunanku mangan barang syubhat Syubhat kui halal ora haram yora Jangankan barang sing haram Barang syubhat barang racerto Ojo sampai melepuh maring watangnya anak turunanku bok miki awak mulai mangan kurma Nis tekan teleh Satu litelmu tak pedot sekalian yang bapak Begitu sumpah Jabir Akhirnya do rangkul-rangkulan, keluarga tangis-tangisan. Dilala lagi ngusap, sumpah eh, Sayyidina Bupakar liwat. Sayyidina Bupakar ngendikan, karo, wong Yahudi. Mergo Sayyidina Bakar miram, kime lo gerentes. Nangis, Bu Akhirnya tidak daleme wong Yahudi. Eh, Pak Yahudi, ngabunan sangat lagi. Lo tidak ada urusan karo, campuran itu Tapi ngapunten setelah saya melihat kasusnya yang terjadi pagi hari ini, jebulik kurma nisin sampin kidadi. Saking dadine ki meloncok mloncok tengene pekarangane Jabir. Lah tibane kurma tengene Jabir, berarti kuwi dadi hake Jabir. Ya tulunglah diniati sedekah wong anu karo tangga. Kados niku ngendikane Saidina Bubakar. Apa jawabane wong Yahudi? Bubakar, Bubakar. Mu ngasal kari deplak pancen gampang lek ngomong. dikiranya kikurma tukul dewa kikurma kusing nandur tak lemeni tak sirami ikuit kurma saya rawat seperti anak sendiri suka iklan kecap di ngomong lho nang dadi ini ngiyombyok nganti meloncok ngering tira jadir saya tiba-tiba naik ke malung garing jaluk begitu kata waw Yahudi apa jawabnya Saidina Abu Bakar oke, ngapurannya waw Pak Yahudi Iki dudu masalah tuku lan tukune. Tapi mergo mloncoke niku, buah kurman yang jenengan dadi tibana maring gone Jabir, ki onahake Jabir. Tapi sampai nantang Arab jaluk dituku, ya tak tuku kuit kurmamu aretak paringke karo Jabir. Piro regane? Oh, sampeyan nantang aku na. bab bakar. Tak ngerti wit kurmaku luwi apik ketimbang tandurane tangga. Wit kurmaku luwi berkualitas ketimbang tanaman yang lain. Nek sampean ngersakake wit kurmaku diparingi karo Jatir, hargane 10 kali lipat ketimbang tanduran sing liyo. Piye? Yo, tak lunasi senajan regane 10 kali lipat, ngesuk tak paringi karo Jatir tak lunasi. Enteni ngesuk pagine ning umahmu, tak lunasi. Yo, tak enteni ning kene. Sresne ku wong tenanan ki aku sing ngomong. Melu panas hatiku pak, kepancing aku tadi nih. <tik> Akhirnya, wong Yahudi ini sewengi tek korasio turu. Saking senenge, Kurmane nede ini ku satu wit, satu pohon, iku payu rego sepuluh kali lipat pak. Akhirnya durung tekan isu, wis dioncori baterai nih ku. Tapi waya subuh dioncori senter, dioncori baterai ke ku wit kurma karo wong Yahudi, jebule. Keadaan wit kurmane Yahudi, sudah dalam keadaan menghilang guys. dan terus hilang ini ku, buatan nonton tepain nambe di tebang, nambe di geraci, buatan nonton bekas nambe di korok dan terus ingin nonton bekas di bedol ini hamparan suket biasa padahal dia eh paham undi-undi nanti paneni, akhirnya kaya isok mentorongnya serangnya, tersidi gole tiba jebule usut punya usut, mit kurmani wong Yahudi ini ku, wis pindah panggonan nantang gini tanahnya eh jabir Si Minda Sinten si bukan Sayyidina Abu Bakar Pak. Si Minda adalah malaikat-malaikat Gusti Allah ingkang kan diutus oleh Gusti Allah kan mindah wit kurmane wong Yahudi tanggene tanahnya Jabir Artinya nopo sepindah Wong Joko bersih rezeki Ki Arab dicukupi rizkine oleh Gusti Yang kedua pak Sak golet-golete pangan Niko ditresnalan direwangi tang malaikat-malaikat Gusti Allah maka saking cerita niki sering kejadian teng masyarakat kasus dadine buah tetangga nganti meloncok tenggane terase tonggo kula mundut hukum saking madhab Imam Syafi'i. Tak takon karo sing sebelah kene. Assalamualaikum. Bu. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah salat napa mboten? Masya Allah, sholat subuh ngagem kunut napa mboten? Berarti bolone sampai ya. Dek iku lamun ndut Imam Syafi'i, Pak. Masalah mloncokke tanduran ki aku wis serius pak, apa meline alis aku segatuk ngene iki -nge? iki. kena diuti-kutik maneh Pak. Wis serius niki, ngajene sampai jam 5 sore kan? Iya. Ya mung takon tok aku genahno karo sampean. Tenggene madal Imam Syafi'i masalah meloncok ke tanduran dadi sampai meloncok teng terase tonggo niku ngambil dua rujukan hukum yang pertama mundut rujukan yang Imam Rafi'i gini hukum sing kenceng yang kedua ngambil hukumnya rujukan Imam Nawawi sing rotol fleksibel baik yang kenceng atau yang fleksibel kedua-duanya Imam Rafi'i atau Imam Nawawi diagem kabeh teng kita Imam Syafi'i contohnya ngeten bu pae pae aku Dewi Pelem dijawab ngge ben seolah-olah niku jenengan fokus nyambung kali cerita kula ben ketingal mboten ngantuk atene iku to. yo ngantuk niku nikmat tapi kan ngantukan ngantuk kebangetan gedhang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene Kedang kluthuk dipangan muler wong ngantuk mangap karo yeah. Paham jenengan TOH Niki nggih conto gambaran Bu Aku Dewi Pelem sing kompak mene jawab okay. nggih kan jenengan dijam lima ulang-ulang Aku Dewi Pelem saking dadine Pelem klung mloncok teng gene jenengan Ternyata kulo hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i tibane peleme kula teng gene jenengan, kok jenengan mundut tanpa seizin saya, tapi kulo hukumi ngangge madhab Imam Syafi'i gene Imam Rafi'i sing kenceng, makan jenengan mundut peleme kula sing tiba tanpa seizin saya didahar mlebet teng padaren jenengan, haram hukume. Bapak kaget. Uh, sing agem jas cemeng niku bapak iki makin iki kaget nyilingak kancane -kan uh <laughs> saking kagetnya terus ngendikan lho kok ngono kuwi mumpuni kan aku mung sekedar nemu Nem? Nem? nemu pancen Pak tapi kan nemu niku barang subhat barang raceto niku barang racet toh niku duwe e sapa anu tiba anu tiba duwe e sapa niku barang racet panganan ku mlebet tenggene perut menurut imam rafi'i sing halalan thayyiban halal sing diridoni allah thayyib niku sing sae halal tiba nenggone taneng jenengan wong anu witik saking dadine halal tiba tenggene taneng jenengan tapi dereng mesti thayyib Dereng mesti sae mung guwe kula sing duwe wit pelem. Nek kula mboten ikhlas wis kadung diddateng jenengan, akhire kula njaluk ganti rugi sah kula. Wong anu utuh kok metune utuh. <lipuh> Jangan main-main karo barang nemu. Halo. Soale mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomo tegesan. Pirsa tegesan boten? Puntung rokok. Cara mriki apa? Mangan barang haram, Pak. Disengaja atau tidak disengaja, mesti kaya dene kulit keslomo tegesan, ana bekas e Walaupun jenengan niku enggak sengaja, si arah tengene Jawa Timur, Wali Songo, ana bonusan pesir teng Pulau Bali. Saking kagete bapake mriksani ana bule nganggo sawetan trok. Saking gumune tertegun akhirnya dahar teng prasmanan ora sengaja nang uzub balik mangan daging celeng. Tapi duduk celengan, celeng thok we. Mangan daging celeng. Dan ternyata seketika bareng mangan daging celeng gara-gara ra sengaja jenengan ngucap, loh, kan aku ra sengaja." Halo, mriksani mriki, mriksani mriki. Rombongane sinten niki rawuh? Oh, nggih nggih rombongane bucang rambuté kesrang wereng ya. Nek pari kegrumut wereng kan pariné abang. Lah niki rema rambuté manungsa kaabang iki kegrumut wereng ya, Mas ya. <laughs> siap, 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 nonton. Nah Serap apa rasa ditutupi peci sabik kowe ngono kuwi nggih. <laughs> Nggih okay, Pak Bansar badhe lewat, monggo-monggo. Aja disempriti, Pak, niki mergo niki lagi serius banget niki ta. Kan apa miki? Ah, daging celeng. <laughs> Jenengan siara Wali Sanga ora sengaja, Pak, ra ngerti dhebole iki mangan daging celeng. Dan ternyata jeneng ngucap, loh, Kanan anu ora sengaja. Aku yo ora ngerti iki daging celeng. Tiba-tiba masuk mawon teng tutuke kula. Nggih, senajan ora sengaja. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keselamatan tegesan, mesti ana bekas Mulat Imam Rafi ini ku kenceng banget. manganku ku ya kudu sing bersih, sing halal, sing toyib. Niku masala ngloncoke tanduran sampai tiba teng jenengan njenengan padahal duweke kula tetep niku sing tiba hak milik saya. Niku sing kenceng. Tapi ana sing fleksibel. Halo. Halo, imam namawin jelasakan, contoh mele, buh, akun Dewit Pelem, dijawab nge, ulang-ulang-ulang, buh, akun Dewit Pelem, saking dadine Pelem Meikulam, loncok tang terasin jenengan. Walaupun senaja dikuit pelemai dua kaya kulo, tapi enggak meloncok tentang teras yang jenengan, maka tiba nih pelemai kulo tentang tanah jenengan, saya hukumi madhab Imam Syafiqan, Derek Imam nama Wissing Fleksibel, saat tiba-tiba nih pelemai kulo tentang tanah yang jenengan mergum loncok tanpa seizin saya, itu boleh dan halal. Gara-gara kenapa -gara meloncok tanduran duran kulo? sampai teng terasin jenengan berarti tiba nih di darteng jenengan diklaim niku halal dan sah dan itu dipakai di madhab kita madhabnya Imam Syafi'i berarti nih hidup bertetangga enak sing kenceng apa sing fleksibel fleksibel jenang milih sing kenceng apa sing fleksibel fleksibel tak takon karo sing sebelah ini bu enak sing kenceng apa sing fleksibel fleksibel. Bapak Ibu milih kenceng apa fleksibel? Fleksibel. Oke oke okay, oke. Okay, okay. Niki kudu teguh pendirian. Jenengan milih sing fleksibel ora bab tanduran tok. Inongin-inong termasuk ya kados niku. Rajakaya. kewan orang mung tanduran tok, kok oh, loncok mloncok ya hukumipun pada karo miki. Contoh. Bu. Aku nduwe ayam. ayam lo ngendok nih pekarangan yang jenengan dijawab oke ayam lo ngendok nih pekarangan yang jenengan saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i maka saat ngendoknya ayam aku lo tetep niku telur ayam milik saya duduk ngendokmu orang kena diklaim walaupun ngendoknya tanpa karenjin ngomong anu Ayam niku ayame gadane kula. Tapi kan jeneng milih sing fleksibel. Contoh melih. Bu. Aku ndayam. Ayam, ayam niku ngendok ning gone pekaranganing jenengan. Kan jeneng nderek sing fleksibel Imam Nawawi berarti endoku ya endokmu. Dibagi kali wong anu ngendoke nang gone pekaranganing jenengan. cenajan niku ayam e ni kula wong ndhoke tanah tane jenengan separo gadane kula separone malih sah gadane jenengan contoh 10 butir goning ndhok sing 5 duweke kula hak milik saya yang 5 butir lagi sah kagungane jenengan enak to pak asik to pak jebule urip nganggo ilmu kaya kuwi enake boleh. boleh aku nduwe ayam Ayame kula matur ngising nelek ning gone jenengan. Aku mahu kan wis ngomong. Dadi <tati> wong Islam niku ya aja manclam mencle. Omile refleksi tanggung jawab paron to. Ulang-ulang, <tati> sing banter dijawab nggih. Bakun dayam. Ayame kula ngendok ning gone eh ngendok, ngising nelek ning gone jenengan. Karena saya hukumi madhab Imam Syafi'i yang merujuk kepada Imam Rafi'i sing kenceng, berarti sing bersih hak teras jenengan soko kotoran ayam mutlak saya yang punya ayam. Khusus kulotok sing ngebersih pak wong ayam ekulo sing ngotori, yo sing ayam to sing tanggung jawab mau saya sing kon ngepel. Soalnya ngapun tensing kagungan ayam rata-rata ngeyel Betul. Kita duwe teras ora duwe ayam, tapi terase sering kotor-kotor mergo ayame tanggane. Betul. Arep ditegur rasa kecong anu dulur caket. Ora ditegur dhewek sing bengker sen. Mulane dihukumi ngangge Imam Rafi'i. Nek pancen wis Imam Rafi'i sing tegu Imam Rafi'i, aja mung enake to. Ngising melu Imam Rafi'i bareng ndok melu manawi. Iku ora dadi to. soalnya di yang biasanya ngomong ini, mumpuni, mumpuni. Jenengnya ayam ngetrot sembarangan ya memper ngayam ngedrot sembarangan yo mampir, ngayam ngedrot ayam yang orang ngayam ngedrot sembarangan yo mampir, ngayam utek sembarangan yo mampir, ngayam ngedrot katokan orang mungkin to mungkin sembarangan yo katokan sembarangan sembarangan, berarti sembarangan, berarti ayam karena ayam ora kato kan berarti ayam orang di utek. walaupun ayam orang di utek, tapi kan sing dua ayam padon duwe ini jenang sing utek utak nolah ya <laughs> dikira aku ceramahnya kasar sing dua dakal pikiran kon dipake kon dihukumi ngilmu fakih niku ilmu sing kenceng ngilmu imam rafi'i tapi ternyata ono imam nawawi jenengan milih fleksibel be aku ndayam Ayam iku uh, ngising naek nang terase jenengan. Mergo jalane ngising fleksibel berarti telekku ya telekmu. Diparo terase kotor mergo ayam. Ternyata sing separo sing bersiaken kulok, sing duw ayam dan separane maling jenengan sing kagungan teras. Dibagi loro. Ngenduk mili nawawi. Areng ngising mili Mencela mencela namanya, isteguh pendirian, cerita ngeten nih, maaf, maaf non sewu. Niki adalah biosok tenggene masyarakat. Ini sempet DPR RI ini kuarap damel undang-undang masalah pengecerotan pitik DPR Dewan Perwakilan Rakyat memang, tapi kelasnya DPR RI kok tingkat teng senayan mereka kok ngurusi pitik, PT. Yora level toh pak, masalah pengecrotan pitik, Biar saja Kiai kampung sing ngurusi. Aja nganti ngrebut-ngrebut urusané kiai kampung. Pernah kula ngaji, kula mboten nyebotaken dhaerahé. Kula ngaos teng lokasi pengajian. Ternyata persis kados niki lah modele, Pak. Kursine kula ki ambek. Lah kursine bupati dhewe, mejane Pak Kapolsek dhewe, mejane Dandamil dhewe, mejane Pak Lurah dhewe. Giliran mejane kiai Pak didadosaken setunggal. Mak tretep tulisane meja kiai lokal. batin kula jane panitia saya ben mboten riweh tapi kalau tersinggung nek apa mawi kudu ditulis kiai lokal nek ana kiai lokal berarti ana kiai internasional ya maaf-maaf nun saya ma. pak aja nyepelik nek karo kiai lokal justru kita ngerti dongane salat mergo kiai lokal njenengan pirsa dongane wudu mergo kiai lokal isa maca turutan mergo kiai lokal sholat jamaah diimami karo kiai lokal leres pak tepuk tangan dulu dong aja sepisan-pisan jenang nge ngepelek ke kiai kampung walaupun disaruh amplop ke kiai kampung karo mumpuni gede amplop ku, pak larang ku pak tapi nek ampu eh dungo cerita tok merinding ku loh kenapa pak? kenapa pak? Ah. Oh, oh sarunge mlotrok. Oh ya Allah Merga sarunge mlotrok tanah gugur ya Allah. Nggih. Sing sarunge kuning dirasani ora krasa. sarunge kuning pacise ijo saking senenge ngaji masalah pengecrotan pitik tanahe gugruk ora krasa sine ngisor do protes jebres sarunge mlotrok <mART> nambe kok kicrawang ati ngentes kula ya Allah wis ana pawon ubles ana sarung pisan Sarungi Geng -geng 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 -geng. Ya sarunge sarwana. Nggih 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 nggih, dirasani ora krasa niku pas sing sarunge mlodrog niku, sing ora udut warun klepas, klepas. Jebule dirasani ora karo udut lagi karo mikir. Ya Allah, sesuk sapa ya sing dadi bojone mumpuni? Kaya kayane sing dadi bojone mumpuni dina-dina sarungi mlodrog. wis silak rasa dirasani. Goten niku saking menikmati kare kali ngesus ngaten niku ya Allah Pak. Mumpun ra dimundur mawon. Dados anu tanah i niku. Ya Allah, nggih ngapunten ngapunten sanget merga niki antuke ngajikan di tebing-tebing niki ya Allah. Jebul aku ki ngaji karo wong gunung jebule ta. Ya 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 ya. Wong gunung malah sing berkat to, Bu. San nandur-nandur jenengan mak cap-cep ya urip to. Niki lagi cerita apa aku mau leh. Ya ya kiai lokal. Leres, Pak. Kiai lokal sarung siji-sijri belati mentul-mentul. Ah nika sarunge Pak Kiai Faturrahman. Sarung siji-sijri mentul-mentul nglinting sok beker motor, Bu ya Allah. justru donane Kyai kampung lewih ampuh ketimbang donane ulang Kenapa gini Wow bahya Pak Yaai kampung Ky lokal enggak pernah ngurusi masalah bisa ampplo le Pak Kyai kepingin ini pun jenengan ngaos ngaji orang-orang mesti kudu pinter sing penting paham ya tepuk tangan dulu apa mau Muluk kiai kampung aja disepeleke, tombak utama tem masyarakat senajan bayarane lawi larang amplopku jebule ternyata kiai kampung kagungan sifat asyhadhuruh. saya ulang saya ulang asyhadhuruh dongane nyambung karo Gusti Allah. Senajan saniki pun sepumpun dikiran fasih, Pak. Donga mongon smila ra kemanira ngalamin, Alhamdulillah. Alkhamdulillahi robbil ngalamin Arokemani rokemin muni arokemani rokemin ampuh ketimbang fatihae kulau Saistu tepuk tanganmu ni gak apa-apa ke sepuh Mula yang diharapkan para ramal ke sepuh jenengan raku dumawi pinter sing penting nek no ana pengajianne Mbah Kyai lokal rutinan mangkat selapanan mangkat darusan seman Quran senajan durung isa maca Quran tetep mangkat niku panyune Mbah Mbah Kyai sepuh ditongake mugo-mugo Kyai-kyai sepuh kita guru-guru kulo sedaya diparingi sehat panjang yuswa iso kang manfaat ikan barokah amberkai kali kulo jenengan para jamaah amin allahumma amin jam pinten jam pinten bu berapa pagi pak? berapa pagi? orang kena disimpek nol liwat ngono setik jam kali? jam kali waktu Indonesia gunung malang? iya oh jadi mereka mau tanamu gunung malang tapi malang kadak sekalian ya Allah kok isa jam luruh ngkulong nih gak jam kali kirang sedos menit kok mereka pun jam ya aungut setengah papat kan? Lha nggit toh, kula minggat jam kali kirang sedosa menit, lha nikim pun jam setengah apa-apa, berarti pun cukup nggit? Dereng cukup? Ngundang dhewe Tapi nggit niku kedana 2 sampai 3 tahun bu, soalai kula jadwalai kula sampe rongiwi selangkung ni kumpun penuh, kawit taun kula wingi, sampai kula matur kali manajeriku Pak Pak manajer Pak Sarno manerlo kali Pak mafuhin kali Pak Sarno Sarna iki kesasar nang kono Pak Sarno non sewu Pak Kyituhin niki tulung ya jadwalkularong pitu likur kari rong e likur ki aja diisi dhisik aku kan kepingin rabi Ko isa no kiai dikiyuk-kiyuk barangan. Kiyuk-kiyuk cukurukuk ya. Model wong gunung anake nek iki. Gunung alas. Nggih ta kula ya kepengin rabi aku ki normal waras ngarang meneh. Merwulan ganteng mataku si melek ngarang meneh jenengan. Lah pun kula ajeng cepet-cepet rabi ta Bu. Wong niki mongko pinten-pinten dintang dereng wangsul teng griya. Mun kawitenge teng Sandi Mulya. kalian jenengan ya pak isu wa, isu kevin aku nih, dia nang pakis pagi tang pakis, pakis magelang santan neng tang candi mulio wau tang temanggung saking temanggung wau pagi keluar tang temanggung kota terus meriki, saking meriki, balik menit tang temanggung diinten diinten kulo kados niku ini. terus ya arab rabi piong ketemu nak orang tua tua jenengan nih kita <laughs> <laughs> Ya, untuk berkait hati sehat panjang umur. Saat nih dipikir-pikir ya, ancen ya rada-rada mlotrok-mlotrok tenagane ora mau mlotrok sarunge Pak Sarmin ne. <laughs> no kan Sarwono, Kang Sarmin. <laughs> Sale nungsahe sangat Kiai kula titip pesen, Sekesel apapun aja ngucap kesel. Niku salah satu ijazah Kiai kula, Pak. Kula saged sukses berkang ngantos dumugi kisah menika merka berkah ngilmune Kiai-kiai kula. Ning Kiai kula, kula jeneng titip pesan, pantangan ngucap kesel. Nek nganti ngucap kesel sewaktu-waktu cabut kesel ya karo Gusti Allah. Malah dadi ronde kesel mali, malah bahaya. Langsung mati kok itu ronde kesel malik. pribun. Sing dipingini ya sing awak eh sehat. Wong-wong kadang wong nganggur be kepengin kesel nyambut gawe. Sing wis iso nyambut gawe tandane awak eh sehat dipun paringi kesempurnaaning badan kanggo golek maisyah kerja. Amang kok aja oh, sampai ngucap kesel. Kesel karo sesek. Contoh nggih tenggene omah Anaknya gresel-gresel. Mana Sesek kok. Ini kumputan parang. Karena bak nganti rumahnya sesek. Sesek raja kini. Sesek ngulat nafak ko eh. Tadi sesek. Kecuali pengantin anyar Mas kok sesek? ya Cukurukuk. Cukurukuk. Pun <laughs> santan ini. Balik, balik, balik. Hahaha. <laughs> <laughs> kuyonan kuyonan. Niki semangate warga masyarakat Jamian Mushola Al Inayah Masjide teng dhuwur Insyaallah sampun dibangun pun icoray-royo kan tumbang mleskate kalih finishing. Insyaallah sedakane so panjenente si diitung. Niki diitunge pakai kuikon Ibu. dados niki sekedap malih pemilu dados ngitunge pake kuikon seberapapun hasil sodakonya, inilah kami keguyup rukun warga Kaliangkring khususnya wonten ing gene desa Ngawongo tepuk tangan dulu dong buat panitia Watu Malang Watu Malang Oi. Gunung Malang salah kepingin rabi dadi lali aku Teng Gunung Malang semangatnya luar biasa mudah-mudahan kita sangka hadir temeriki ditetapakan imane Islam islami ditambahi ikhsane paringi sehat panjang juso yuseng manfaat ingkang barokah pun paringi puta putih soleh solehkah lagi ingkang mawadah warma sakinah dijauhkan dari wabah musibah pungkasan yuso sakit husnul khotimah amin Allahumma ampun kondormin ibu Niki 2 menit cekedhap mawon. Ampun jumeneng, ampun Jum'enang Rumin, ampun kaseso cengkar. Tang mriki mawon lungguh karena samake doa badhitipun imam e kalian Akhin Alkiram, Rama Ki Haji Faturrahman. 2 menit mawon cekedhap ke? nggih imam kalian Bapak Ki Faturrahman. Sakin sedaya kalapatan ing papan punten, mudah-mudahan atas rawuh panjenengan wonten Ah, sudah kau sampun. Oh, geng geng geng. Malah nikah alhamdulillah hitung cepat pakai kuikon kita mendapatkan dana untuk finishing musola al inayat ini sangat tengdur mereka nih Alhamdulillah dikantuk dana sebesar tujuh juta sembilan ratus tiga puluh empat ribu rupiah. Cekap gak pak? Gak finishing nih geng geng cekap insya Allah 7934.000 rupiah Niki adalah tanda berkah bersih rezeki ini panjenengan mudah-mudahan kangge nambeng manfaat masalah barokallahumma pengumuman pengumuman dari akhirat barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi bener iki jenis khusus Niki ustazah mumpuni jagungannya khusus, ini kulok-tok ini panitia yang ini atas air, tapi kebablasan sekarang ini, lombatan saya lakukan ini dangu sing wajib lakukan ini adalah justru akhiral kiram rama ghajif wa dalam dari ngalah barukan, dari tatu harukan mungkin-mungkin saya beri doa, panjang kontur nanti uli cenggitoto, lirikali saking, sambil kolamun opo saya ingin menanggih maulid-mualid, wantar majelis Amin, Allahumma Usikum uh, wa nafsi bitakumullah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> Doa tipun imam kalian Akhina al-kiram Ramo kiyaci fatuh rahman Semoga salu ala nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Taqabbalallahu minkum